Gunjang janjing langit kalap-kalap katon lirikin sanging sang mawet gandrung Paman Haryo iya kados pundi iki ning apa malah bubar maut barisane Kurawa inggih atur wuning ngasinuwun piye anggenipun paduka badhe nggigah Kang Raka Ndwarawati wonten ingkang ngalang-alangi sapa sepanuh wani ngalang-alangi mboten wonten sanes namung kejawi Anoman kalian Setyaki wah dadi atur kok Prabu Baladewa wae Loh, Kyai Prabu Duryudana. Nggih. Paduka sampun duwe mriki. Leres Koko Prabu. Walah dalah. Pun Kakang ngantos cumenglungen nengga wonten Telaga Wungu. Malah paduka sampun kepelajaran. Niki enten napa kok dadak melayu bareng. Atur ketiwasan. Ketiwasan pripun? Anggen kula badhe nggigah dhateng Koko Prabu Ndwarawati wonten ingkang ngalang-alangi. Sinten sing ngalang-alangi? Inggih menika Anoman kalian Setyaki. Ketingalipun Anoman Setyaki menggak dhateng kula. Piyambakipun awret dhateng Pandhawa menika napa adil? Yang setelek Anoman wani melu-melu perkara iki. Ya, Anoman ora melu-melu perkara iki kowe. Semalaning keret lagaing bui manus manik jajalanat. Anoman kowe kethek tuwek sing ora pokro kowe munyuk sing ora ngerti jepisin nyuwun pangapunten bekti kula katur rasa kowe dadak ngaturke bekti ketoke alus tembungmu ning nyatane kowe ngetungi kepel karo Ratu Mandura mangke rumiyin to paduka sinunuk duka kalian kula menika lepat kula menapa luputmu tak gendong tak indit kowe nang kene dadi apa nalika semanten kula nderekaken Sinuwun Ndwarawati anggenipun badhe tapa nendra wonten Bale Makambak terus Sinuwun Ndwarawati wanti-wanti paring dawuh dhateng kula ingkang suraosipun Anoman aku arep tapa turu kanthi ngraga sukma mangsa Budhawa nggonmu nunggu karo wadhakku iki lan wanti-wanti dawuhku sapa wae ora kena gugah nggonku turu kejaba Pandhawa karo Kurawa. Gene kowe wis ngerti, wis kelingan. Inggih. Nyatane sebabe apa? Kyai Prabu Duryudana arep gugah marang Kyai Kresna tok alang-alangi. Mboten menika. Lho. Mboten piye to? Saestu kula mboten ngalang-alangi, kula mboten badhe elik-elik. Lah kok dadi perang? Lah ngaten. Sinuwun Ndwarawati sampun paring dawuh sapa wae sing arep nggugah aku ora kena nggawa gaman apa wae gedene keris gitu cilike barang landhep ora kena nyedhaki aku nalika kula nyegat lampahipun para Kurawa nyebadhe nderekaken Prabu Duryudana Patih Sengkuni namung dipun suwun para Kurawa nyelehaken gegaman menapa kemawon sedaya malah mboten purun. Oh ngono to? Nggih. Sengkuni inggih. Sengkuni ora gelem kok nyelehke gegaman saestu.
piyambakipun malah damel dak-dak ning pasulayan dupeh wonten ing ndombane paduka Sinuwun Mandura. Lho, upami Patih Sengkuni kalian Kurawa sanesipun purun nyelehaken gegaman kula sumanggaaken. Kula mboten badhe ngeling-eling. Wah, Sengkuni meneh. Kados pundi kok Prabu? Sik, ora sajagongan karo aku sik. Lho, pripun? Paman Sengkuni, kula wonten dawuh. Genahe piye? Genahe piye kok nganti dadi pasulayan iki? Inggih. Kula menika rak badhe ngrumiyini lampah ta Sinuwun. Kula badhe ngrumiyini lampah nyuwun diparilah kalian Anoman Setyaki. Kula sampun matur menapa wontenipun aku nderekke Sinuwun Duryudana arep nggugah Sinuwun Dwarawati nggone tapa nindra ngaten. Terus Setyaki mboten pikantuk. Ora ngono, ayo diwutuhke kandhane. Ayo wutuhno. Aja sering gawe-gawe. Ayo. Inggih wonten aturanipun, pernatanipun wonten. Apa pernatane? Sinten ingkang badhe nggigah Sinuwun tresna mboten kenging beta gegaman menapa kemawon. Ngono? Nggih. Terus nyuwun ngapunten kula ya rumangsa dikilani no dadane. Lah wong kula iki patih ora etuk nggawa keris. Mila lajeng piyambakipun kula sumbari. Yen kowe ora gelem minggat tak ilangi nyawa. Wah, bae cangkemmu dhewe sing elek ngono keparat. Hei! Waduh, Pangirwin kok Prabu. Pangirwin. Kok Prabu. Pangirwin. Wala Dewa Kisinan lagi iki. Gara-gara Sengkuni. Pangirwin kok Prabu. Kowe diajar wong